Nggih mboten napa-napa, nggih. Lek piyayine niku pun sepuh mboten sami minggah lek jenengan minggah mawon mboten napa-napa mriki. Dicaosi mik Bu Kesi. Monggo Mbak Nggih. Reva. Nggih. Dilepas Dale to? dhuwur. Mboten usah dilepas diagem mawon. Nggih. Wah, piyayi le sopan nganti kaya ngono. Monggo Mbak Nggih, dijak nggih, mriki. nggih. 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 Jan wis kaya sinden. Ayo. Assalamualaikum Mbak Rifa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Napa sampun ngantuk kok niki kirang semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nggih. Yang terhormat Bapak Siswantoro bersama Ibu Nyamiati yang juga saya sayangi. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Mbah Lurah Agus Utomo. Dan juga yang terhormat Bapak Kepala Dusun Pak Wo Munhar, aparat pejabat setempat, Pak Kapolsek, Babinmas, Babin Kantipmas, RT, RW dan juga BPD, serta tak lupa warga Dusun Gunung Butak, Desa Mulurari yang amat saya banggakan. Niki kula wau ditodong oleh Pak Wo. Ken minggah ngeten Pak Lah Lurah. kula dereng jenengan sapa yang Oh, terhormat nggih, Pak nggih. Dalang ngono dereng. Pak Dalang ki Cahyo sinten Pak Kuntadi. Nggih. Kaya apal jeneng kula Iya jenengan. nggih, pun dikerpeki niki wau. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih. Anu to ngapunten ngasta anggota dewan. Nggih, alhamdulillahirrahmanirrahim. Niki nggih dumateng dukungan lan doa restu saking seluruh warga dusun Gunung Butak. Nggih. Alhamdulillah dalem saged terpilih dados anggota Dewan Perwakilan Rakyat saking fraksi Partai Gerindra. Insya Allah mangke per tanggal 24 sampun Nggih. aktif. Nggih. Nggih, kula mengucapkan terima kasih banyak atas doa restu dan dukungan saking panjenengan sedaya, Bapak Ibu, Mbak Mas. Mugi-mugi mangke ke depan selama masa kinerja saya dalam saged amanah, saged bermanfaat, bertanggung jawab dan saged memakmurkan khususnya warga masyarakat Dusun Gunung Butak Desa Mbulusari menika. Nggih, nggih, luar biasa. Rawuh mriki ngeten biasanipun nggih dewan yen rawuh teng bersih desa, bersih dusun ngeten nggih. Anu kecuali sambutan ngoten nggih. Ngapunten nggih nyumbang barang nggih, Mbak. Oh ngeten. Mboten kula nyuwun prisa biasane kok Oh mriki. ngeten. Nyumbang sora napa nyumbang napa, Pak? Napa mawon sak ikhlase mriku. Nggih, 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 nggih. Mboten teng panitia kok. Oh ngeten. Nggih, mangke lewat Pak Munahar mawon. Nggih. Amargi kula kalih jenengan sami. Jenengan Nggih. DPR to? Jenengan apa? Nggih sami DPR. Napa niku? Jenengan Dewan Perwakilan Rakyat. Jenengan apa? Kula dalang perwakilan rakyat Oh, sami. nggih. Sami-sami dewan kalih dalang nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Niki dalam rangka bersih desa. Nggih. Kula juga bangga bisa menjadi bagian dari warga masyarakat Dusun Gunung Butak ingkang setiap tahun mengadakan acara seperti ini, menjunjung adat dan budaya nggih. Nggih, Nggih, adab kita sebagai warga Ketimuran, sopan santun ramah dan juga budaya tradisi wayangan menika nggih karena dukungan dari Pak sekeluarga juga niki saged mengadakan acara seperti ini rutin setiap tahun nggih Pak nggih. Amin, leres. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Tadi napa nembang napa? Kula nembang napa nggih? Ngriki pilihane lek wis munggah ngeten kalih. Napa? Yen ora nembang ya nyawer niku tok lho. Oh nggih, nggih, nggih. Nggih, manut pun manut. Monggo. Badhe nembang. Didampingi mawon. Oh, didampingi. Oh nggih. Nduk Umi Hafifah ya didampingi nduk tak goleke sing piyayine mirip kados jenengan Bu Reva. Iki kaya apa? Anu jumeneng mboten menapa Bu? Jumeneng. Nggih. Ah,
Nduk, kancanono, Nduk. Nggih. Jan. Monggo. Mbak sinten? Kula Umi, Bu. Nggih, dalem Mbak Reva. Mbak. Nggih, Bu, nggih boten napa-napa. Nggih. Nggih. Napa, Mbak? Nderek jenengan napa? Aduh, napa nggih? Niki wau enten penggemar wayang tebih saking Surabaya. Nggih. Rawuh mriki sekeluarga. Wonten request. Nggih, ngersakaken podang kuning. Waduh, saged mboten nggih kula. Nggih. Lah nggih nembang apa nyamper milih ndi, Ndang? Nggih nyawer mawon pun. Mboten, Mbak. Guyon, Mbak. Mboten kedah ngono Mboten guyon. napa-napa saestu. Pun kula siapne kok. Siap nih. Nggih. Alhamdulillah lek wis paham. Ayo nggih. Saking Pak Waris Sugiono saking Surabaya Nggih, menika nggih, ngersakaken. Nggih, nggih. Ya nembang Ayo sing Monggo, semangat. Umi. Ayo. Nggih. Nggih. Kaya apa? Podang kuning. Ya podang kuninge wingi nang Medion ya dikersake. Sing nyemundhut ya anggota dewan ning Medion wingi 500 apa 700 lho. Ayo. Mboten, Mbak. Guyon. Kula yen kalih Piyayi Putri kan seneng guyon asline. Nggih, ngoten niku. Ayo. Terus gobyos ya Mbak Reva. Ayo. Nggih. Nano. Ayo. Natian wujud temong peksi Nano. Nggih. agawe telining branta halus manis nangsa Pripun Mbak Reva dikomentari riyen swantene sae napa mboten? Empuk ya Pak Dalang. Empuk nggih. Nggih. Tenang genah cair iki engko bakale. siap Iya. penting buatan disemayani Iya. Semayane akhire rampung cerewet iki ora. Nano. Ayo. Wasubenggan kong lana golek isi podang jenah Sik, dicek sik Cobi sak larik niki mawon Mbak Reva. Iba bunga ing atiku. Ngoten tok. Iba bunga ing atiku. Iba bunga ning atiku. Lah apik ngono ya ora gelem nembang lho. Lah. Sae lho, Mbak. Nggih, saestu sae. Nggih. Dangdut kula saged. Oh, iya. Mboten Napa-napa. Nggih. Niki ngenten dangdute ning trompet tok mriki. Aku iki kenek neh ora. Ayo. Ngending. Mbak Umi mawon, Mbak. Nggih. nyanding bisa dadi tambah Mbak Reva, yen jenengan mangke jumeneng teng mriku dangu kula malah mesake. Nggih to. Ngeten mawon, kula nderek memuji nderek ndedonga mugi-mugi jenengan tansah istiqomah, amanah
anggenipun mengemban aspirasi masyarakat menuju warga masyarakat yang makmur, adem, ayem, tentrem, jember manem. Ngoten nggih. Amin, amin, matur nuwun pangestunipun Pak Di Dalam. Nggih. Mugi-mugi tahun ngaji saged ketemu panjenengan malih nggih. Amin, amin. Nggih. Mangke pinanggih melih jenengan kula KPR kudu iso podang kuning, ngoten Oh, nggih. nggih, siap. Nggih. Mboten namung guyon. Sing penting sehat selalu jenengan lahir batin. Amin panjenengan. Nggih, terima kasih mungkin cekap dari saya malam ini. Sampai ketemu lagi. Nggih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salaman sih karo Bu ben ketularan sukses kaya piyayine. Aduh, napa jenengane? Alah. Moh tak kowe? Moh. Urun. Weh. Matur nuwun nggih, Bu. Amin. Nggih, sembah nuwun. Sukses selalu. Ngapunten nggih Mbak Reva, guyon nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun. Kapan DPR meneh dhuwit seniman lek ra ngene? Ayo. Ayo. Nyantos-atos lho, Bu. Aduh, ayo. Bareng wis cair terus ngelekne ae ora. Sembah nuwun. Yo, podang kuning. Nah, podang kuning adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat di Gunung Bodak. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Gunung Bodak bersama Pak Munahar terbang tinggi ke zaman keemasan. Ya, ngono kuwi. Podang kuning dados, yuk. Umi, tarik, Duk. Esuk awan ning omah wis rada-rada. Golek sing tak sayang. Bangun istirahatku golek ora kerasa.
Sembah nuwun Pak Waris Sugiono, terima kasih tali asihnya. Jauh dari Surabaya. Aja meneh kok neng Kediri, wong wingi iki neng perbatasan Ponorogo Medion wae ya nusul. Iya, kuwi sing jenenge katresnan ya, Mak. Mengkono. Lah, tembang kala wau kejabi kula aturaken dumateng Pak Waris kalian Ibu DPR Bu Resa, ugi sagung para warga masyarakat Gunung Buthak lan penonton sedaya ingkang rawuh wonten lapangan mriki. Mboten kata lumpen ingkang kepareng mirsani lumantar YouTube Kuntadi Channel. Sembah nuwun. Ya, ana pamundhut, ana ki, Nduk. Nah. Sugeng dalu Pak Dalang. Dari panitia kula nyuwun gending ninggal katresnan dipun jaranaken. Angka kalih Cundha Manik. Kula aturaken sedaya pepunden ingkang wonten Gunung Buthak. Mugi terhibur saking kula Al Fakir Muhammad Fasih. Nggih. Sembah nuwun. Nggih. Ya. Isih ana sih. Kepada yang terhormat Pak Dalang, kula nyuwun gending Lorowati karo Aja Cidra. Gending niki kula kirimaken warga Gunung Buthak lan sekitarnya. Nggih. Ki apa iki? Iki lho rungokno. Godhong aja sampe suwek. Kayu aja sampe nyeklek. Lemah aja sampe apa iki? Ngancek. Apa iki? Iki lho Jar, iki apa iki? Aja ngancek. Banyu aja sampe nyiduk. Iki apa iki? Iki apa to, Pak? Cukupan terima kasih. Cukupan. Seger dhewe. Alah, mbuh Pak, bingung aku. Apa ngangge ayo. Oh. Kowe nggih ugi ngaturaken sembah nuwun dumateng Pak Teguh ing Laladan Tanjung Anom Nganjuk, matur nuwun. Sampun kepareng paring salam dumateng kula. Salam sungkem kula ugi katur. Ya, Pak Teguh kuwi Pace, Pak Mantri. Njoho Pace sing biyen Syekh Subakir ya lho. Ha iya. Sehat selalu Pak Mantri Teguh sekalian Ibu. Ya. Ya Nduk, Winong Nawangsih coba kaya apa? Kotak tang tak dang. Oke, yo berpacu dalam melodi. Yo. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Wah, semangat toh? Semangat. Nah, insya Allah semangat. Nadyan to bengi sampean iki tanggapan nih kudu tetep semangat. Mambengi sampean gak pero saiki gak peyok ya. Kok gak peyok to, Pak? Lah gak peyok niku napa? Ayo. Kok gak peyok iki napa? Lho, aku kan gak peyoyok ngono lho. Oh. Ayo bengi iki gak perone anak loro. Anggota dewan lho yokan kuwi ajak. Niki bintang tamu, Pak. Nggih. Bintang tamune para pengrawit niki, Pak. Dados Mbak Rifa utawi para lenggah niki salah satu pengrawit kula niki enten sing dewan ingkang ngastor rebab menika. Nyuwun tepuk tanganipun. Anggota dewan. Wingi periode wingi nyalonaken alhamdulillah mboten dadi. Monggo jane arep makili seniman supaya seniman itu bisa terangkat derajatnya. Ayo. Ayo. Ayo ngono kuwi ora ragat kon dadi kondi ora.
Ah iya jane sing apik ya ora ragat men ora bareng dadi golek pulian apik jane kuwi. Ya mung nasibe sing ora apik ayo. Ayo Nang Winong. Dalem. Piyayi kene iki amo didhawuhi karo Kang Sis, Pak Desis, Pak Demu kuwi. Sing dalem iki dandan mau lho. Oh, Oh, nggih. piyayi kene senengane iki jaranan. Nah, nggih. Kula lajeng ngoten, "Mangan Kang Sis, aja kuwatir. Sindenku iki enek sing ison jaran." Nah, jenenge Winong Nawangsih. Lah gandeng wis tak pamerke ngono kuwi, sampeyan aja nganti gawe kuciwa, jaran sing apik ya. Bismillah. Nggih. Bismillah, sing apik, Bismillah. Wis dicepak iki lho, pecute ya wis enek iki lho, komplit. Ya. Iki pecut, jarane ya enek lho. Iki milih ndi? Numpak celeng, jaran apa aku? Ndi? Ampun ngoten lho, Pak. Ora aku dadi celeng lho maksudku Ampun ora. ngoten jenengan niku Pak lek kula lho kok ngoten to. Ah, kilaf. Pak, stop intermezzo. Intermezzo. Ada apa saya? Kuwi iki ponakane dhewe aja dinakali. Awas lho ya. Ayo. Kan kok tak keprok parut lho engko. Ayo, ponakan butuh-butuh ora ya. Bu ngoten niku Gak lek, parang Bu. nakal. Wis to nduk bapakmu iki aja mbok jarak. Dadi lah mbok jarak engko. Kula mboten jarak lho, Bu. Lah Pak Yoyo sing nyuwun ditumpaki yo. ngawur. Mboten lanjutan mau sampeyan Maksudku ngoten. iki lak jaran. Nggih. Iki sing duwe sapa? Jenengan. Lah ya berarti sampean numpaki jaranku ngono lho. Oh, ngoten to. Gelem ora? Nggih to lan niku to. Lah ya kudu gelem. Nek ora gelem ya takon dosa. Ayo iki. Oh, alah. Pecute Ngoten ya to wis maksude. enek. Ayo. Iya. Nggih, Nggih, luar nggih, biasa iki. Sing- Niku yoga-yoga asumsine pun pripun-pripun lho Pak. Jenengan niki ampun ngoten niku. Ngapa to? Nggih, niku wau lho numpak jarane jenengan niku wau yoga-yogian asumsine pun duwi pundi-pundi. Ah, iya. Bahasane sing cetha ngoten lho Pak. Lah kuwi asosiasine kok sing reget ora. Lah aku lak selalu positif thinking karo awakmu, ya toh? Ayo. Terima kasih. Nganti tak gekne Asmarandana kuwi ping 3 Asmarandana kabeh iki. Ning cengkoke beda-beda ora masalah. Bawa ta Pak niki Pak? Ya bawa dikumpliti to Cahayu ora. Jaranan dangdut kreasi Sing apik nong mumpung dilenggahi karo Pak Jumadi Rebab. Ayo SMKI. Kelingan aku iya a o a o e o ai. Ayo. Ayo. Nggih. Nano. Yo. Ngapa? Kenapa? Mboten niki lah Pak. Mas Ujari tirose Mas Mencu kados Cak Komet ngoten lho. Heeh, dodoke Haji Mas lho. Ayo. Ayo. Ayo, anggere awakmu sing ngadeg kok mesti do omong kabeh ya nong ya. Ayo. Nah nggih. Yoga-yoga ijan. Aku barang lho. Ayo. Ayo. Mama. Ayo. Neno Sente rewe jaran pegon nano luas gemas nuju prana nano pinter agawe brangto
sinden winong Tulungagung. Aja nganti ninggal tresno. Luar biasa, suarane halus, saya dadi, saya apik. Terus matur nuwun yen ra melu awake dhewe melu dalang sapa-sapa. Winong ki melu mromosekne gendinge Mbah Sukron. Ayo. Mambengi nyidro asmara ya metu. Nek dingin joget lali dek. Ampun ngoten. Mas sama aku ora ndelok ning streaming apa piye ora. Ayo. Nggih gulan kok selehe kleru. Ngapunten nggih Pak, ngapunten. Ora apa-apa, wong iki nggone salah. Lek bukesi sing salah nu ya tak nesoni, lek kowe nu ora masalah, Nong. Nah, iya. Kula ketularan Mbak Tuti, Pak. Heeh ta. Nggih, soalnya Mbak Tuti niku nek pun joget ngoten kan pun ngebleng to, Pak. Nah niku nulari kancane. Oh iya ta. Asline niku seneng salah kula, Mbak Tuti. Oh iya bener. Ora kowe gamelane sing salah kuwi, ayo. Ngene men anget sepisan dangdut, kedua jaranke. Ayo Mas Noval, coba kaya apa? Apa anu buka celuk anong awakmu nong. Derek. Men ketok awakmu suarane apik kok. Ayo, yo. Yo nang. Go. Enak. Awas. Hey. Ayo winong nawang sih.
Hey, lah, yo. Lah. Nadianto prasasat ben bengi bocah ki ya nembang ninggal katresnan. Ning gandeng kuwi ditresnani karo warga masyarakat, Nduk. Apa ki mau Kang Sis ya? Kang, ini apa ki mau Kang Sis? Oh, nyawer. Matur nuwun Kang. Wah, lah kaya ngono kuwi lho. Mergo ya pancen senengane jaranan. Ya, kuwi ya budaya kok, Mak. Oh, temenanan. Mula Kang mangkono aja nganti bosen nong. Nembang kok ninggal katresnan terus aja ngono. Mergo sik ditresnani kudu tetep semangat. Ya. Lah, apike ngono kuwi, Nduk. Yen lagu ki awet. Yen ra metu malah ditakokke. Ora metu ninggal katresnan, ra metu sinom, ra metu podang kuning. Tegese nganti kapan wae diaturake ora ana walehe. Yen banyolan, dagelan, pelawak, anggere kok banyolane padha. Wis tau ngono. Nggih napa mboten, Pak? Nggih ta? Ha nggih. Mula ya bener Pak Munahar iki, mboten sah ngangge bintang tamu, mboten sah ngangge pelawak. Yen ngangge pelawak, ngangge bintang tamu dalange kepenaken. Ayo, padine golek ngirit ta sine. Ya ora kok kabeh dicukupi karo warga masyarakat. Coba Mbak Tutik, Mbak Dian iki. Nah, pilihan antarane Lorowati apa Jo Cidroh? Lorowati 2. Oke, siap. Ya, coba kaya apa? Ya. Yo, berdiri. Ya, Cah, diaturake Lorowati 2 oleh Mbak Dian Munasiro dan Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wah, iya. Sing bar dolan rekreasi ning Batu. Ya. Kuwi jane wis 2 tahun kepungkur ning GDP. Ayo. Monggo, yo diaturake men sayanget. Dados, yo. Bapak Mantri Teguh Gunung Laras Pak. Pak Nadia tim biru, Pak Dijo. Pak Joko Warsito, monggo Pak. Pak Yani Suseno, Sentaki. Ora bisa tak dedekke yen to sliramu
Saksi dimanapun Anda berada, saksi lover, oi.